Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadzakkarun. Ngiler sih. Alladzina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Wa idza yusla 'alaihim qalu amanna bihi innahul haqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Ulaika yu'tawna ajrohum marrotaini bima sobaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata wa mimma rasakunahum yunfikun. Walakot wassolna, lan teman-teman was gawe sambungan ingsun. Maknanya gawe sambungan ay bayanna, tegese was nerangno ingsun. Alat sambung antarane hak, niku maknanya bayinah, lahum kedui ahli kitab. Al-qawla ing kaul manane alqaula ing bacaan Quran ayul Quran atiksi Quran la'allahum menawa-menawa ta supaya sapa ahli kitab ya tadzakaruna gelem eling sapa ahli kitab ya ta'iduna tegese gelem eling sapa ahli kitab fayu'minuna mongko dadi sebab iman sapa ahli kitab walaqad wasalna lan teman-teman nyambung ingsun dadi wasola yasilu wusulan muwasalah niku maknane sambung. Carane nyambung bayan nanti kesenge kei penjelasan ingsun. Lahum maring ahli kitab. Alqaula ing Quran sing diwaca. La'allahum namun ahli kitab ya tadzakkarun. Nah iku gelem eling sapa ahli kitab. Ya ta'idhu nanti kesenge gelem nampa mau itu sapa ahli kitab. Fayu'minuna moga gelem iman sapa ahli kitab. Alladzina rupane wong akeh atena kang paring ingsun bunging alladzina alkitab ing kitab ming kopi sanging sedurunge Qur'an il Qur'ani tegese sedurunge Qur'an hum tai alladzina atena umul kitab bihi lan Qur'an yu'minu na iku gelem padha iman sapa ahli kitab aidon kan mana nazalat umuran apa iki la ayat fi jama'atin dan kelompok aslamu kang padha Islam sapa jamaah menawa iku disangking ka Abdullah bin Salam ka dene Abdul bin Salam wa khairi lan yane Abdul bin Salam wa minan nasara lan sangge wong nasrani ka dimukang teko sapa wong nasara nal habasyah disane habasyah ya sane iki nak manane Ethiopia jare habasyah sane iki niku kenapa napa Ethiopia wa minasami lan sangge Syam wa idza yusla lan alikane den waca alihi ing atase ahli kitab apa Al-Qur'an Qur'an wa idza yusla lan alikane den waca apa Qur'an alihi ing atase ahli kitab Al-Qur'an iki sing diwaca apa Qur'an qalu padha ngundikan sapa ahli kitab aman nabi iman ingsun bihi kelawan Qur'an dina satemene Qur'an iku al-haqqu iku kaul sing hak mirobina sanging pangeran kita dina satemene kita puna ana kita mingko sing sedurunge iki iku muslimin ta iku Islam kabeh manan wahidina tegese nglakoni tauhid kabeh. Ulai ka temen kono-kono kabeh wong ahli kitab sing akhir iman di Qur'an yo tau nang den paringi sapa ulaika ajrohum ing ganjarane ulaika marrotaini kelawan bebel. Diimanihim kelawan imane ahli kitab. Iman bil kitab ini kelawan kitab loro yen salah Taurat di Qur'an atau Injil di Qur'an. Bima sabar sebab oleh nglakoni sabar sapa ahli kitab ae bisa bae. Tegese kelawan oleh nyabari ini ahli kitab alal amal ing atase nglakoni bima kelawan alkitab. Kitab loro wae misalnya kitab Taurat, di Quran atau Injil di Quran. Ciri utama wong apik menawa wae drauna lan padha nyusuli sapa wong akeh yatfauna tegese nyusuli nolak maknane nyusuli. Bil hasanati kelawan ngamal apik nyusuli asayata ngamal elek nak ngamal elek nang disusuli ngamal apik. Minhum sami ahli kita. Orang kok apik terus mustahil ya, menungso apik terus mustahil kan apik elek terus yo nang cepet-cepet nglakoni apik. Wa mimma lan sami perkara rasakna hum kang reseni ing sedunia ahli kitab. Ya dadi ciri utama istighfar niku wa mimma rasakna hum lan barang sing tak resikeni yun siku nang nglakoni infak sapa ahli kitab ya tasaddaku nang tegese gelem sedekah sapa. Buat ini kalau terangno, ya. Niki Imam Suyuti ini bener banget. Ya. Jadi ketika beliau terangno, ya. Ketika ini pangeran, ini rumahno, ya. Ketika ini pangeran itu wasola, wasola itu nyambung, nyambung itu ya nyambung. Umpama fisik, ya kata tampar, nanti ini jenenge sambungan. Ya utawi mata rantai sanat, ini itu jenenge sambungan. Paham ya? Ini itu jenenge apa?
Kemudian Imam Suyuti nerangno sambungan barang hak niku dimulai dari bayana. Itu penjelasan. Jadi orang ana nabi kecuali beliau itu punya kemampuan menjelaskan secara baik. Sampai tiang-tiang kafir sing pun puluhan tahun kafir niku gara-gara penjelasane Kanjeng Nabi dadi mukmin. Ini yang disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Bayina itu sapa? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Ini rungokno tenan. Dawe Kanjeng Nabi dalam proses itu riyen masyhur sekali. Ini rungokno tenan. Ben sampean eling. Nak ulama itu beda mek tukang pidato. Kang pidato pokoke ngrameni Islam wis nek ulama niku mboten. Ulama niku gak ada bayina. Bayina itu barang sing begitu jelas. Welo-welo cara akal niku jenenge napa? Bayina. Misalnya ngeten. Alam ku sing gawe sapa? Ya pokoke sing gawe ya sing gawe. Sing gawe sapa? Ya pokoke sing gawe jenenge Khalik. Khalik ku sing napa? Gawe. Kemudian sing gawe iki menurut Islam jenenge Allah. Allah itu khaliqu kulli syai'in dzat singgari. Terus ada orang-orang yang membantah zaman riyen. Jangan-jangan tidak Allah yang bikin itu dzat lain. Yus pokoknya dzat lain atau siapa agar sing gawe jenenge Allah. Jenenge Allah itu sangka kata al-ilah. Al-ilah ditakhfif cara bahasa Arab jenenge apa? Allah. Pokoknya sing gawe kudu pangeran. Guys, terus ada pertanyaan lagi. Jangan-jangan enggak ada yang gawe, enggak ada yang bikin, tahu-tahu ada. Ya nah, tahu-tahu ada tanpa sebab kayak ada goblok bareng yaiku ana wujud tanpa ana apa? Sebab. Sebab itu Quran mengajari kita, awal dari kita meyakini alam ini ada yang bikin, itu pangeran nak nyindir nak ngeten tok. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah mereka diciptakan tanpa sebab? Pasti kita akan mengatakan al-adam la yakhluq. Sesuatu yang enggak ada enggak mungkin jadi sebab. Misalnya gini, sebelum alam ini enggak ada apa-apa. Oke, kita sepakat sebelum alam ini enggak ada apa-apa. Kemudian ada alam. Penyebabnya adalah enggak ada, itu kan gendeng bareng. Wong sesuatu yang enggak ada kok jadi sebab bagi sesuatu yang ada. Sebab itu dengan penjelasan ulama am khuliqu min ghairi syai'in dijelaskan al-adam la yakhluq, bahwa sesuatu yang enggak ada enggak mungkin jadi sebab. Nah, ngono sing dadi sebab wujude alam kudu barang sing maujud. Sing maujud mesti wajib namung Allah. Mulane Allah sifate wajibil wujud. Zat sing wajib wujud. Zat sing cara akal kudu wujud. Darane napa? Wajibil wujud. Karena enggak mungkin ada teori sebelum alam enggak ada apa-apa, kemudian enggak ada apa-apa, ini menjadi sebab wujudnya apa-apa, kan aneh. Sesuatu yang enggak ada menjadi sebab. Nah, itu namanya muwasalah. Sehingga lewat penjelasan ulama macam-macam terus jadilah kita mukmin. Nak ngono sambunge wong mukmin mulai nabi nganti saiki baru kayak ulama. Mulane ana wong tawasul mbek nabi ra mandi, nak tawasul mbek ulama malah mandi. Kadang mergo nyebut nabi ku sombong mau nyebut ulama. Mulane nabi malah rasa seneng wong kok sombong. Jadi kadang ulama niku maslahate disebut senajan tok induke Kanjeng. Tak warai tawasul. Kula niku akhire iso toreko, cuma ra bakat mawon. Kula niku gak ada sanad kadang. Bapak kula niku sangat-sangat sadiliyah. Tapi sadiliyah bapak ki kados kula ngene iki mboten terus wiridan terus. Ini tak contohno, contoh kecil. Dalam ilmu tarekat sing masyhur mulai zaman tarekat sing awal, sing kula. Niku ada pepatah ngeten, kula wis sering dikandani Habib-habib sing alim-alim kan sering ngaos kula ge ngaos beliau. Kula nu dikanca komunitas alim, dadi dhekne ngaos teng Said Muhammad, teng Said Umar Hafid. Beliau-beliau ngaji kula ge ngaji. Cara sampean alim ngoten ge kula purun barter. Tapi berhubung boten ge terpaksa boten. Niki biasa kalau mau coba Bukhari riyen terus dene sing maca ke gentinan. Ya padha lanyae maksud e ora macet makno bareng. Nek kuwi wis repot nah. Wong konsultasi ilmu kok ono sing macet bareng. Nah niku kula terangno malih.
muasalah niku maknane napa kok penjelasan. Mergo liwat penjelasan niku dadi roh. Mulane nek ngene tarekat niku guru ku penting banget disebut laulal ulama lama arafnal anbiya. Walau lal murabbi lama arafna rabbi. Ya kalau tenang nggih. Walau lal murabbi umpama ora ana wong sing didik aku. Murabbi saka kata tarbiyah. Umpama ora ana wong sing didik aku carane menemukan salat, carane menemukan Tuhan, carane aku maca tasbih. Lama arafna rabbi. Mesti aku ora roh pengenku. Walau lal ulama lama arafnal anbiya. Umpama ora ana ulama sing nerangno nabiku sapa, mukjizate nabiku piye, kenapa nabi pasti benar, kenapa nabiku maksum. Laulal ulama lama arafnal anbiya. Umpama ora ana ulama kita pun ndak kenal nah. Lah saiki wong do sombong, mau tawasul be ulama perkara aku wis kenal nabi. Lho bareng kok nabi sombong pisan, mau aku tawasul be nabi piye makhluk langsung Allah. Tawasul dibedakno. Lah iku wis innalillah wa inna ilaihi raji. Eh wong kok goblok nganti ngono iku model opo. Lho soal kira seneng tawasul gak apa-apa tapi rasa bid'ahno ngene lho. Allah iku duwe adat. Allah iku zat sing qadim. Barang qadim ora tersentuh barang hadis. Sehingga kita iku roe Allah ya lewat nabi, mergo nabi iku makhluk, kelebihane makhluk tersentuh sehingga kita tahu Allah lewat Kanjeng Nabi wis ra ono sih. Kowe roh tafsir Jalalain ya mergo ngaji aku. Kowe ra seneng aku lah, tapi kalah takdir. Kowe ra iso langsung sowan nabi, Kanjeng Nabi, lo pokoknya sepel muni jenengan, ora butuh liyane. Kira aku jadi sapa? Jadi Gus Bale iku angel kan. Kowe kok roh nak tafsir sing bener tafsir Jalalain kowe jare sapa wong aku ora tau mulang Jalalain dari Kanjeng Nabi ora kowe mulane ning dunia tasawuf ana dunia ngeten tapi kira aku dipercaya nah, aku percaya kowe ora percaya lah mancen wong bodho seneng ora percaya iki ora kok urusan demokratis ana murid iku telu niki critane bapakku lho mboten kula ya arep kitabe tapi kula percaya. Bapak kula niku tiyange seneng guyon. Dadi ana murid telu sing sitok iku diguyoni ngene mek guru. Cung. Kowe sampeyan nak kecemplung segara, iku eling aku. Nggih Pak Guru. Sing loro bareng tiga murid iki padha-padha kerem. Sing sitok eling gurune sesuai sarane. Sing loro iku gak langsung eling apa. Sing eling gurune iku selamat. Sing eling apa iku gak. Anu unik dalam dunia tarekat. Ketika saya ngeling gurune selamat itu tak kok. Bantah-bantah aku sampai kelar aku sampai mati aja bantah-bantah. Kok ngeling guru murtad sirik makhluk guru. Nah aku ngeling langsung Allah. Tapi dari Pak Guru kok ngeling den. Di situ es pada goblok kok. Wah, saya sih tapi selamat. Bareng selamat sing loro iku akhirnya dislamet to Pak Guru. Tak kok. Bareng tiga-tigane selamat sing sitok selamat asli maksudnya gak kelem. Sing loro iku selamete selamat. Terus sing loro ge omong ngene. Kowe mau pas sampe kerem eling sok, ngeling apa? Kenapa ora eling aku? Mergi jenengan makhluk. Ya eling apa kok apik, tapi mergo kowe sombong. Kowe padu wae mau eling aku, eling apa lah. Lah kowe ora apa kok sapa? Kiking jenengan. Lah iya eling apa mergo sombong. Jadi memang kita ini ya seperti itu, Bang. Nah, makanya kita tengah-tengah andiskurli wali-wali. Iku hebatnya pangeran. Pangeran wis hebate ngono andiskurli wali-wali. Kowe ya syukur be aku, ya syukur be wong tuamu. Wawune wau atok nganggo wau. Ora mbok arani sirik. Bagaimana mungkin orang tua disejajarkan sama Allah? Ya ayat iku andiskurli ora mbok hukume murtad. Gimana ini Quran ngajak orang sirik? Bagaimana mungkin Allah disejajarkan sama? Tidak bisa, kamu wujud itu kan orang tua. Masa orang tuamu ora jelas ya kowe-kowe kan ora jelas. Tapi anak wujud itu mergo kowe. Saiki nak anakmu sujude ditampa pangeran, sebabe sujud pertama mergo wujud. Wong nganti salat itu sebab dasare mergo wujud, gara-gara wujud dia salat. Kemudian dia wujud karena kehendak Allah. Dua, karena ditegir lewat bapak sampean. Sehingga nak wong tuamu caiki mlebu swarga gak iso kowe gak katut, kudu melok. Asal kowe setuju sujude lho, kecuali kita ngarang. Sehingga dalam ilmu tarekat itu guru itu luar biasa.
Nah akhirnya tepaan si guru ra bener terus kok pangeran dhewe lah iku klirune mursyite nak niku. Mergo masyhur laulal ulama lama arafnal anbiya walaulal murabbi lama arafna rabbi. Tapi aja terus kowe darani sirik to murtad yo ora ya biasae kula nak donga yo nyebut Allah ora nyebut guru. Tapi teng ati kula tahu bahwa kita tahu itu lewat sehingga etika kita kalau mau berdoa ya ila khatiroti ila khatiri sampai guru-guru kita sebut semua baru dungane pangeran. Ini karena prosedur adab. Tapi zaman saiki ora ono wong alim ngeten iki. Wong sirik, tawasul sirik, nyebut guru makhluk sirik kita. Repot. Lah sing dituduh bid'ah ya ora iso nerangno, sing nuduh ya ora iso nerangno. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Padha budune bantah-bantahan rame ora karuan. Neng Quran itu biasa apa kata-kata andiskurli. Coba tanakan ahli nahwu, wawu itu limut lakin jam'i. Kenapa Allah disetingkatkan orang tua atau orang tua disetingkatkan? Di Quran itu biasa Allah ngakui Muhammad, kamu itu bisa hebat begini jadi orang hebat karena pertolongan saya. Walladzi ayyadaka binasrihi terus ana ayat wabil mukminin. Muhammad kamu bisa gini karena pertolongan Allah wabil mukminin dan kamu ditolong orang mukmin yaitu orang Ansor dalam konteks ini. Kok pangeran Rabu arani sirik gimana ini? Allah disejajarkan mukmin. Quran lho niki mboten karangane kitab Imam Ghazali, Imam Ghazali jek salahno. Istilah Allah teng Nabi Muhammad ngelingno nikmate huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mukmin. Aniskurli wa meskipun aku yo ora seneng kowe amen mate kaya aku nak pitung yo ora seneng. Risi kula maksudnya wong ngrameni tok. Tapi kowe tak elingno. Uang iki iso sambung Kanjeng Nabi barokah bayina. Bayina iku sing nerangno sahabat, nerangno ning tabiin, tabiin nerangno tabiin nganti tok kula. Kula nerangno sampeyan. Lah bar sampeyan iki macet ta ora kurang roh. Apa ilmu berhenti di sini apa ndak ada ta?